Mbak, ayo Mbak, cepat. Kok salah pasar iki rame. Sabar Mbak Dia, aku tuh ngeleh urung makan. Sikilku lemes iki lho. Jambret. Tolong Mbak. Ngomong apa mau? Seru nepal. Budek kupengku iki. Lho Mas, sampean ki kejambret to. Lho aku bengak-bengok ora entuk ki lho. Piye to ki wong padahal kene panik kok. Panik kaget aku. Ning ngarep iku ana wong mlaku. Nek ketabrak sapa sing tanggung jawab? Iso kena KUHP aku. Wis saiki ndi duitmu? Gawe ganti rugi. Aku kaget. Iya Mas. Wis aja rame meneh. Lho ki piye to Mbak Dia? Kuwi kudune dilawan, dilapor ke polisi. Lho kok malah mbukai duit ki lho. Enak-enakan. Lho Mas, koyo ngono. Aku wedi aku, Mbak. Golek koyo ngono. Wedi aku. Jantungku sampai copot ki, Mbak. Piye to Mbak Dia? Dompetku ilang, duitmu ki yo melayang. Selengkap penderitaanku saiki Mbak Dia.